Bi husnil khotimah. Allahumma amin. Loro duwe sangune, sangu mati ya ibadah, berarti si urip isih mempeng lek ngibadah sak mangsa-mangsa kapundhut men duwe sangune. Nomor telu duwe tabungane. Nah, tabungan niku ngamal sing rikala kula jenengan pun pejah wis ora nglakoni ning isih dikirimi ganjarane. Niku napa niku wau? Sedekatin jariyatin, loro ilmin yuntafa'u bihi, telu waladin solihin yad'ulah. Siji sedekah jariyah, masjid dibangun urun, langgar dibuka, bayar pondok dirikan urunan sak mampu kula jenengan. Amal jariah untuk tempat ibadah, pondok pesantren, masjid, musola, madrasah diniyah, gedung NU rampung pembangunane, gawe sarana ibadah kok sing sedekah sedo, pahala tidak akan pernah berhenti najan to wis sedo ning isih nampa kiriman ganjaran. Allahumma amin. Mula nek kepengin ngoten kula jenengan pun pecah tapi ganjaran isih banyu mili, nek ana tempat ibadah dibangun urun sak mampu kula jenengan sami, ora ketung semen setunggal truk. Mboten saged setunggal truk Pak Usman, nggih setunggal atusak insyaallah hitungane padha arep matur Pak Lurah. Lah mboten kiat Pak Usman kula pun tuwa, Mbah tulung nek mboten kiat ditinggal men dusungi sing enom-enom. Nek mboten mampu sak mampune wong sedekah ora kudu akeh, sing penting atine ikhlas. Tur kathah. Mula nek gawe masjid karo gawe nggon nang kuburan niku kudu beda niate. Nek gawe nggon nang kuburan kudu sing ikhlas, nek gawe masjid aja ikhlas. Lho nggih. Nek kuburan kudu sing ikhlas. Begitu dadi gandeng wis grimis, kok jenazah teko langsung jenengan matur mawon. Lek mayit pun tak damelake sae sanget, monggo dipun nggoni piyambakan kula ikhlas lahir batin. Najan to kula melu gawe ning kula mboten ajeng melu ngenggoni. Dadah. Wis jenengane gawe nggon ikhlas. Nek gawe masjid aja kaya ngono masjid dadi apik aku ya urun ora ketung sak derajat sak pangkat. Ngangkat boto barang. Lek dinggoni karo kiyaine ora lilo aku ora ikhlas. Aku ya kudu arep melu ngenggoni. Wah aku ya butuh mulya tekan akhirat. Setuju? Ngono kuwi. Siji sedekah jariyah. Saderengipun rasaken sing nomor loro karo nomor telu yo wayangan sedelok. Badhe napa nyuwanaken kadang panawung krida kae Den Fatser kae wis nggawa kothak ngono ketok banget nggawa kerdus ki arek njaluk amal ora wani nembung. Heeh, monggo Mbak Den Fatser saka ngarep apa saka mburi? Heeh, enggak saka buntut ngono saka ngarep mriki monggo saya beri kesempatan. Nggih, amal jariah monggo. Ingkang gadah harta mangrogoh duwite, sing ora duwe duit ya ngrogoh-ngrogoh apane. Mun aku ki nanti mau duit ya. Jan lali sak plengang. Nggih. Monggo. Nah, dari depan Mbak, sini Mbak. Nggih. Aku tak melu urun ra ketung pira, Bro. Atus, ra ketung 500 lah. Wah, bukan. 100 wae. Nah, kene Mbak. Nah. Yuk, salawat minta dana. Wah, gue rebanane barang melu urun. Ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, dana. Mari keluarkan dana. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Nabibillah. Ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, dana. Demi Islam keluarkan dana. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Nabibillah. Ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, dana, ya dana ya dana dana gonolak balak ngetokno dana Salatullah salamullah ala Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah ya dana ya dana dana ya dana ya dana dana ya dana ya dana dana ya Allah Rabbal Baraya Salatullah salamullah ala Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sampun rampung napa dereng, Mbak? Oh dereng. Sing nang dompet buka dompet, sing nang kendit uculi Kandite. Ya aja tenan, Mbah. Sing ora nggawa nyilih kancane nanging sesuk dibelekake. Salatullah salamullah ala Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sing sedekah tak dongaake usahane akeh badine, sing lajang cepak jodone, sing rondo akeh Bojone. Akeh sabare, akeh jodoh, akeh bojone. Nerasaken matur ingkang kaping kalih siji sedekah jariyah, ingkang kaping kalih ilmin yuntafa'u bihi, ilmu ingkang manfaat. Ah kula niku pripun mboten saged mulang ngaji, ora kudu mulang ngaji. Jenengan ngaji selapanan. Mbah Kiai nerangake fadilah salat jamaah. Jenengan bahkan ora mentok nyatet nang kene, nyatet nang HP umpamane. Salat jamaah dibanding salat dhewean ganjarane tikel 27 derajat. Bahkan nek isak utawa subuh kok jamaah, nek isak seakan-akan separuh malam ora sare ning jumeneng ngadeg karo salat, nek subuh semalam suntuk, oh jumeneng salat. Wah akhiripun panjenengan wis bundeli. Terus akhiripun rutin nglakoni. Njur ajek wong liya. Yo yu jamaah. Men ganjarane akeh. Ngono, heeh. Ngene-ngene. Aku ngerti, wah kuwi selapanan. Sing jeki mangkat. Bahkan ngajak wong liya meneh. Sing jeki ya mangkat meneh. Kok sing ngajak niku kok wis sedo dhisik. Kok kancane sing dijeki sik gelem nglakoni, bahkan ngajak wong liya gelem nglakoni. Man sanna fil islami sunatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu ila yaumil qiyamah. Ajak nang perkara sing apik ditiru wong liya, dheweke ganjaran lek ngajak, ganjarane wong sing melu-melu nglakoni sakwise dheweke bahkan ila yaumil qiyamah. Allahumma amin. Ingkang kaping 3 waladin solihin yat'ulah. Anak sing solih, anak sing solihah sing ndongake nyang wong tuane. Men solih, men solihah ya pancen kudu dididik sing apik wulangi ngaji. Kanjeng Nabi dawuh manahala walidun waladahu afdalu min adabin hasanin. Ora ana weweh saka wong tuwa marang putra sing luwih utama kecuali wong tuwa didhawuhi mewehi putrane pendidikan akhlakul karimah. Luwih nang jaman sakniki, Pak. Masya Allah. Monggo bareng-bareng ditata nganggo akhlakul karimah. Men putra putri kula jenengan najan to jaman ora karu-karuan ning tetep isih ngugemi sopan santun. Unggah suba sita. Lembah andhap tata krama krama liya. Men duwe akhlak sing apik, men paham agama wajib dididik, wajib diwulangi. Sing wajib didik putrane estu dudu kiyaine, dudu gurune, dudu ustate, ning wong tuane. Apike putrane wong Krumpakan ya wulango ngaji bapak ibune sing nang Krumpakan. Cilik pondaseni iman. Kenalke bab akhlakul karimah. Warai ngaji bab sesuci. Warai pesolatan, warai maca Quran, warai alif-alifan, warai bak-bakan, warai ya. Yaan. Meneh. Ya fathah tanwin yan. Nek wong tua mboten saged mulang kiyambak, indahnya Islam ada rukhsah. Indahnya Islam ada rukhsah, keringanan. Njo bareng-bareng serahke kiai nang pondok pesantren, guru ngaji nang madrasah, ustad nang TPQ. Wong tuane jelas siji memberi motivasi, loro ngawat-awati, telu ngragati. Memberi motivasi pripun? Mangsane ngaji bapak ibune sing peduli, nduk jam semene nek mangkat. Nek telat nek bodho sampean getun tembe mburine. Niku bagian wong tuane, mboten bagane lurahe. Lurah ndek tugas dhewe ngilingake masyarakat nek wis do nampa SPPT lunasi pajeke. Nomor loro ngawat-awati, putra pamit ngaji, ngaji tenan ping dolan turut perapatan. Ngerti ngaji ora pasrahke sing mulang kala-kala ditileki. Nomor telu ngragati. Jomene pengen anak yang solih dan solihah. Jenengan zaroh yo pipis pisan bayar piro, Bu? Pas zaroh teng pundi-pundine pas pipis pisane bayar piro? 2.000. Pisan toh? Anyang-anyangan ora entek-entekan sampean. Ming titip toya sene jukuk ya ora ana gunane, najis hukume bayar. Titip putra nang pondok, nang madrasah, nang TPQ kok ana sahriyah biasa. Wis dadi anak sing soleh solihah, sing mulangi kiyaine, gurune, ustate, ning wis dadi anak sing soleh solihah, sing bejo sapa? Wong tuwa lorone. Leres nggih? Ana bocah pinter ngaji sing dalem gurune apa wong tuane? Sing takokke gurune apa wong tuane? Wong tuane. Putrane sapa to gae? Ngono to? Oh, sapa to sing mulang keri? Nggih napa nggih? Mila monggo. Pengen anak yang solih, anak yang solihah, bareng-bareng pengin putra wayah sing soleh solihah. Men kelingan labe wong tuwa. Kelingan labe kasepuhan. Monggo bareng-bareng. Dokon nyantri nang pondok-pondok pesantren, ngaji nang TPQ, ngaji nang madrasah. Dadi anak sing soleh solihah, nek cara nang lakoning wayang kaya nang lakon Pandu Swarga. Vajra ingkang puspita arum kasliring samirana hamrih. Sekar gadung kok ngas kandanyo. Maweh raras renaning driya Putraning sun ngir bocah gagah Wijasena sena. Wah, kunthi tali proto ibuku apa nyaket marang Kanjeng Ibu adoh sunawe caket sun raketake ya sumnu tresnaning wong tuwa marang putra. Najan to anakmu Wijasena atine bungah awit wong tuwa sing kaya mlu tresnane marang anak-anake. Padha pasuki nggonmu ngadhep ana ngersane Kanjeng Ibu Sena. Entuk pantungane kunthi buku ora len swiji apa anakmu ngate sembah bekti marang sliramu kunthi buku. Iya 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 ndak tampa pujo pangestune Kanjeng Ibu wae tampanana. Lamun bisa tak gegem nang asta pundi mestaka tumapak jojo dadi jimat. Mengkono anakku nggir Wijasena. Sawise prayoga ngadhep mbok dadi kejote ati kaget penggalihmu. Putra pirang-pirang tak timbali tanpa kinanten kakang kelawan adi. Mula aku takon, kenangane apa sing mbok timbali mung anakmu sing murang tata Sena apa? Sak sedane wong tuamu Sinuwun Prabu Pandu Dewanata, ibu randene bungah mung tansah membeng sungkawa. Wong mati ora semang getuni, tangisana sedina kaping 7 ora bakal bali. Sing wis mati mbok ya wis. Sena apa? Ibu susah orang getuni wong wis mati. Patrip titah ngarcapada kudartuning Gusti sing kabeh menungso bakal nampa kalebu dulur-dulur nang krumpakan nang kajulan nang Magelang nang Temanggung. Iya. Ning titenane wong Magelang, wong Temanggung, wong Krumpakan, wong Kajolan sing cepak patine iki ana telung perkara. Apa? Siji lalen. Angger wong Krumpakan wis penyakit lali karo bojo lali ora nafkahi malah beki rondo pinggire. Apa ya ana informasi saka pusat? Anak nang kono ana nang kene diecer-ecer ning lali ora diopeni. Kuwi ana. Utang mbakyune omahe ngarepe kok lali ora nyarutang, tandane wong Krumpakan, wong Kajoran wis ora mati. Allahumma amin ya mati, ora gelem amin ya mati. Sing nomor 2 ngantukan. Lho kok ngono? Mayit ki lak rata-rata merem ora ono mayit mecicil. Mula nggus merem-merem yo nang Israel biasane matine luwih dhisik. Sing nomor 3 lungguh lendean. Sinden aja sok lungguh lendean mati nom eman-eman. Dudane ndak gelayaran. Lho kok ngono? Wong kang wis lungguh lendean tandha raga wis abot nyangga nyawa timbang abot suwanake marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Sing dawuh ngene ulama saka ngendi asmane sapa? Kitabe apa? Dudu ulama, Ger. Sing ngomong ming Usman Ridho. Tak kira ulama, dudu ning ora kuwi ya, Ger. Ibu saiki susah. Ya awit ibu nampa wising Gusti lumantar pasumpenan lumantar pangimpen. Lamun wong tuamu Sinuwun Prabu Pandu Dewanata seda nanging ora entuk jatahing swarga. Sena Wijasena satriya gagah piteksa godhek wak simbar jojo. Glereng-glereng lamun angunantika beda glereng ing Simaludra. Kunti tali brata ibuku iya Sena, anakmu bocah murang tata ning krungu kabar bapakku seda ora entuk swarga ya bronto atiku. Iya, mula prasetya ora bakal bali ana ing krumpakan urung klakon munggahke swarga bapakku Pandu Dewanata. Jagat syukur alhamdulillah, bungah atine wong tuwa ora rugi. Anggonku mondok-mondokake najan tamben kataman tak dolke wedhus siji ning kena tak ugemi puwang dadi kandhamu Sena Wijasena Satria Pandhawa. Guneman pisan tak ugemi, ora kasembadan tak gawane mati. Bagus wong tuwa bakal ndedonga ngger saka krumpakan, uga kasembadan jangka sedya kang utama nggonku bakal goleke swarga wong tuwa. Pamuji tak jaluk, dongamu tak jaluk, budal dina iki prayoga ngati-ati. Tan ya teka mangkono. Sampun paripurna dipun dawuhi Kunti Talibrata tumandha ingkang putra Raden Wijasena Gregah Yayah Siniwi. Kesahipun Raden Wijasena katungka sowan Sang Guru Begawan Durna wonten ing Pandhitan Sukalima ya Resi Kumbayana. Najan Raden Wijasena bocah murang tata. Sowan guru mboten nilar subasita dinom samandra cnandha laku ning Wijasena liyah yah jeput tanpa larapan. Pandita kang ledamen ngudar pangandika, pangandika ngudar ngelmu kang sanyata. Limpat ngudar ngelmu samudana, pacak pamadyaning laga. Semanggul tombak mentang gendrewa. Oh lole gondok plekudus manyar-manyar. Selikur dina komlasul komplit kantil buntute henel-henel ora sisip dulu. Praptane Wijasena ngger padha Basuki muridku ngger Wijasena. Bener apa kang dadi dawuhmu Durna bapakku Wijasena sing teka entuk dongamu lan suwiji apa? Anakmu ngaturi sembah bekti marang sliramu Durna guruku. Oh walah lole gondok plekudus manyar-manyar. Ya ndak tampa ngger bekti lan puja ingkang bapa tampanana pundi mustaka tumapak jaja dadi jimat mengkono. Prayoga ngadhep ana wigati apa kowe dadak gedarang-darang pring krumpakan kene bakal takon. Takon apa? Ujaring mbok bakul sinambi wara. Kabar ndak tampa saka ibuku Kunthi Talibrata bapakku seda ora entuk swarga. Bener apa ora Durna bapakku? Coba sawangen ning kaca paesanmu. Oh, walah. Lole gondok plekudus manyar-manyar. Ndak sawang ning kaca paesan nyilih mak lampir mbiyen malam Senin nang Josi Arya Maryatun nonton to, Tun? Narti, Nurul, Mbah Urip, Lek Rom. Bener lamun Sinuwun Prabu seda entuk swarga ki pancen bener. Mula aku takon, anak pengen bekti marang wong tua sing wis seda goleke swarga ki bisa apa ora? Anak pengen bekti marang wong tua sing wis seda goleke swarga bisa apa ora ngono? Iya. Aku NU apa ora? NU. Ane NU bisa, nek liyane mbuh aku dudu rombongane. Yen ngono bisa. Abot sanggane rawi-rawi rantas malang-malang putung. Aja meneh menungso. Dewa we tak singkirake. Bagus. Bagus. Yen pancen sliramu pengleke swarga wong tuamu sing wis sedo anakku ngger Kirna. Kok Kirna? Sena. Kirna ki bojone Pariyah Dalangang. Oh, bajangan. Oh. Yen pancen Sena kok Kirna. Yen pancen sliramu pengleke swarga wong tuane ngger ning akeh godane. Ya carane kepiye? Siji, sliramu kudu luru banyu suci Perwitasari. Luru banyu Perwitasari gawe apa Durna bapakku? Kanggo siram jamas supaya resik lahir lan batin. Yen ono wong nek pengen mlebu swarga kudu resik lahir batin, kudu resik lahir batin. Tata laire resik, cok wudu, cok ngibadah, ning atine reget gawane ngundhamana wong liya. Merongos neraka. Kosok baline atine resik ora ngundhamana ning ora salat. Ah, padha wae. Sakwise siram banyu Perwitasari resik lahir batin njur kepiye? Nek wis resik lahir batin ngen. Nulis sliramu enggal luru kiblat papat puncer siji. Kiblat papat puncer siji nang di panggonane Durna bapakku. Gusti Allah dawuh nang Quran, fawali wajhaka syatral Masjidil Haram. Durna pinter dalil Quran. Oh, Durna pondokan. Nek wis ketemu kiblate njur kepiye? Nek wis ketemu kiblate ngen. Enggal-enggal sira manengku puja manembah ngibadah marang Gusti Allah Kang Maha Kuwasa, wajibe sedina sewengi ping 5. Syukur tambah qobliyah ba'diyahe kanthi cara sedakep astanira nutupi babahan hawa sanga. Wijasena kudu manembah marang Gusti Kang Maha Kuwasa wajibe sedina sewengi ping 5. Ping 5. Syukur tak tambah sunat-sunate, aja ninggal wiridane, ndak dikira nyukcul. Nyukcul ki basa apa? Inggris. Cara Jawa munyuk ucul. Lho kok ngono? Imam Abdurrahman As-Saqafi dawuh, malam yakun fi wirdun fa wakirdun. Artine apa? Matur kae Ustaz Soleh. Ngulak domongi, sapa wong ora iso wiridan mongko dheweke kethek. Lho kok ngono? Aku urung tau weruh kethek wiridan. Padha, berarti ora wiridan? Kethek. Anggonku manembah sedakep tanganku. Nutupi babahan hawa sanga. Sing tak takokake babahan hawa sanga ki pratelane apa? Bolongan hawa cacahe sanga dumlung raganing jalma menungsa. Nek ora tutup nganggo ibadah kedlarung tumindak angkara murka. Menungsa maksiat ming gara-gara apa? Bolongan hawa cacahe sanga. Cara wong krumpakan wong kajoran kok buntet-buntet mesti ora ana maksiat. Iya. Ning ora ana manak. Nang apa buntet? Njuk bolongan hawa cacahe sanga ki pratelane apa? Pratelane tutuk siji. Iya. Irung loro bolongane ditung telu. Mripat loro 5. Telingan loro 7. Sing loro goleki dhewe. Kapan? Pas adus. Ambok golekake prek. Kayak ngaji kok prek. Anggonku manembah ngibadah gawe apa? Minta jatahing swarga. Bocah murang tata ngene iki nek ndonga padha ijabahi. Aja kuwatir ngger, aja kuwatir ngger. Gusti Allah zat kang welas asih tanpa pilih kasih. Ora percaya takon Mbak Yusulasih. Sapa bojone Jaswadi? Monggo wis ngendika nang Quran, ud'uni astajib lakum. Do nyuwun sira Allah ingsun mangke bakal ngijabahi. Padang atiku takon sak perkara. Nang ndi panggonane banyu Perwitasari? Telenging samudra, adoh tak oyak, cedhak tak gayuk pamit budal. Wong tuwa ndedonga ngger saka krumpakan. Kasempatan jangka setya kang utama ning sadurunge budal lek nglak wedange dombe meneh. Ya tak ombene. Iya. Wis mbok ombe ngger? Wis. Legi apa ora? Blas. Wedang putih kon legi ambek pinggire ratuyan. Pamit budal. Wong sing ati-ati anakku ngger Wijasana. Sosoro Maruta yaksa mangananung siung nyomawangis wangis oh hong tete wangkala ludra yupenari satro gagrat jag-jagan turut krumpakan sapa Satro penenggak ing Pandhawa Wijasena aranku lha kowe sapa? Tepungake. Aku kang aran Didya kala Dajjal laknatullah. Sapa? Didya kala Dajjal laknatullah. Buta jenengane aneh, buta anyar. Kowe jag-jagan turut krumpakan dikarep apa? Ngetutake jangkah sikil krejete ati tekan ndi dudu urusanmu. Sengak jawabanmu ya. Kowe nek karo Mbah Kyai Rohmat perne apa? Penderek. Karo para alim ulama sing rawuh ya penderek. Nek karo pejabat pemerintah bolo. Karo polisi sing nang ngarep aku pangkate dhuwur aku. Wis. Pangkatmu apa? AKBP. Ajun Komisaris Besar Polisi. Dudu. Apa? Aku kiai balane polisi. Nek ngono kowe mungsuh aku. Ndereke para kasepuhan, para masyayikh, para kiai, para alim ulama. Ndereke para pejabat ngajak umat padha taat ngibadah men slamet donya akhirat. Dianggep mungsuhmu jalaran apa? Ya ngono kowe program mungsuh aku. Tak takon nang negara iki ana balamu, ana mungsuhmu apa ora? Ana. Sapa balamu, sapa mungsuhmu? Mungsuhku pejabat sing jujur-jujur, sing adil, sing mikirke sejahteraning rakyat, pejabat mungsuh aku. Balamu sing garong duwite negara, nguntal duwite rakyate, blenduk pedheli kowe balane aku. Nek ana tak takon Gayus kene karo kowe perne apa? Ponakan Ahmad Fatonah Hadi sing korupsi proyek KTP ke sapa? Oke, balane aku kabeh. Kowe melu mangan. Mbadok. Aku bakal goleke swarga wong tuaku sing wis sedo. Anak saiki uripe do mulya nang Krompaan, mulya nang Kajorang, mulya nang ndi wae. Sing labuh dhisik wong tuwa, sing rekoso dhisik wong tuwa. Aku bakal goleke swarga wong tuaku. Aku balamu apa mungsuhmu? Mungsuhku. Kowe gelem minggir apa ora? Ora minggir, ora minggir klawon tak idak kaya. Wah, kokop kita ya. Sangsaya taluara rasambyar kang lintang kumedhap titi sunya madya ratri lumrang gandaning pus pita karyaning budyanira Sang Dwijawara amrengeng lir swaraning madu bronto lir swaraning madu bronto manyungsum sarine kembang. Oh, oh. Sampun purna Pancakara Raden Wijaya mengsah rasaksa dak jalan akuwa. Kesasar yuta melajar sang tak jalanatullah. Raden kita kita swarga manangku puja manembah ibadah marang Gusti Allah kang Maha Kuwasa lan puja hastungkara. Mandring donga sundul kayangan julung ring saloka satemah andadosaken titi wanci negara goro. Apa to tandaning goro den tengri geger kayangan julung ring saloka gegering para dewa. Geger kayangan julung satu sarana jumduling punakawan cacahing papat ingkang dipun pandhegani Kyai Lurah Semar Badranaya. Dherekaken putra pambajeng Nala Garing panenggak Petruk Wakil Bagong sami gegojekan wiramba saking tlatah krumpakan kapiyarsa rengeng-rengeng dindang sekar eling-eling Banyumasan. Sinambi syiar agama. Ora ana leke wong wayange tinggalane waline Gusti Allah. Arane ringgit Sunan Giri sing anggit, Girinata Sunan Giri sing nata sing nglakokke Kanjeng Sunan Kalijaga gawe dakwah agama jaman rikala semana. Jas merah jangan sekali-kali melupakan sejarah. Jas ijo NU jangan sekali-kali hilangkan jasa alim ulama. Jas kuning bruh ratu bruh mudhar ya aku. Wayangke kirata tembunge apik Kang Gareng. Tembung apa? Saka tembung wayang wajib sembahyang. Wayang kulit wajib sembahyang kulinakno kawit alit. Kanjeng Nabi dawuh hadis sahih, wong Islam kudu ndidik anak putu kawit umur 7 tahun dijaki kulinake salat. 10 tahun rong gelem salat gebuk ning ora nganggo pentung, nganggo pangucapan sing gampang ditampa. Diomongi nek salate hukume wajib, tindak oleh ganjaran swarga, nek tinggal dosa neraka. Ning wayang tetep maknane wajib sembahyang. Lo dalang sinden yoga masyarakat nek seneng wayang aja lali salate. Wong seneng wayang ora salate wong lunga ning ora ngerti dalane. Ora tekan tujuan pe mulya nang swarga, mrungus nang neraka. Kanggo sing nonton wis mesti tonton dadeke tuntunan bang tuntunan ming do ditonton. Jaman saiki akeh wong Jawa wis ra njawani. Bangga putrane pinter bahasa Inggris ora ngerti basa remuk. Takoni Mbah Nek, makmu nanti lek mbruh kaplane minggat ring ndi kae. Kadang nang desa nyebutke saiki wis ora patek pas karo kahanan. Ora pas priye, nek nang desa ki nyebutke wong tuwa ki paling dhuwur bapak karo ibu. Nek ora luwes, ayo bapak karo mak. Ora pantes, bapak karo simbok. Ora luwes, bapak karo biyung. Desa saiki papi mami. Papi mami kemana? Mami sedang ndaut. Mami kok ndaut tunggake teng plethek, mami bel gedes. Ah tunggake teng plethek lah ya skincare yo akhirnya raine glowing. Skincare. Ah glowing tunggake mlethek mata poyoki banyu bening nang epek-epek raine glowing tunggake mlethek. Kowe nek sindene tersinggung kapok kowe. Ah, skincare ini. Apa mlethek apa kowe? Ora ngerti. Ora. Mami, papi kemana? Papi ngarit. Pulangnya nanti bawa apa? Blarak untuk huruf-huruf. Mami kok ngerti huruf-huruf. Ning wayang tetep maknane wajib sembahyang, sadurunge salat, sadurunge nonton isaang, ban nonton subuhang, nonton wayang ora salat. Lunga ning ora ngerti dalane, ora tekan duwe mulya nang swarga, mrungus nang neraka. Ha nek kuwi wayange apa ta, Gong? Wayangke ya apik, luwih apik timbang sing gek mres nang kumpraang. Lho kok ngono? Angon aku wayang lanang wedok tak campur dadi siji pirang-pirang puluh tahun nyatane seprene urung ana sing meteng. Wayang kok kon meteng. Ana sing dicampur sing nang kamar lanang wedok menungso dadi apa? LKMD. Apa kuwi? Lamar kari meteng dhisik. Nu wayang ya apik, apik wis diuri-uri wong payen budaya sing adiluhung. Ha iya. Mbiyen ya jasane gedhe gawe siar agama. Heeh. Ya ini rawuh. Ayo, sapa? Ki Semar Badranaya. Wis leren nek guyon. Wih, lai begegek gek gek sak drita hemel-hemel nala gareng. Napa mo? Petruk, napa Pak? Bagong, ya Om. Om ki paman, paman ki Lik. Iki ki bapak. Kowe nang kene padha seneng-seneng kowe Ndara Wijaya lagi susah. Diaturi prisa Sinuwun Prabu seda ora entuk jatah swarga. Ndara Wijaya wis kon mondok kon ngaji diteragati. Saiki gek goleki swarga wong tuane mula Gong. Iya Pak, anakmu kon mondok, suneke mati men gelem tahlilan yasinan maca Quran, gawe ngamal apik njurungke tekan swarga. Lho. Ha wong anak wis mondok setengah sasi biyayane entek akeh segemblung kok Pak. Mondok nang ndi? Rumah sakit. Sing dikersake bapake pondok pesantren. Oh ya, tak pondokne donge dadi anak putu sing saleh salihah ya Pak, tak dongakake. Petruk, apa awak dhewe arani punakawan. Puno tegese pono-pono maknane ngerti kawan kanca pangerten. Jam wis rada sore tok pangerten. Enggal-enggal diderekake ndur kasempatan. Monggo Pak, ayo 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 ayo. Yeah. Tindaknya Raden Wijayasena waswarga lumebet wonten ing Wanawasa. Alas gung liwani sene bangsane satu galak jim setan priprayangan. Najan to kathah godha gedhe tekadipun Raden munggah harti medhun surang ngantos dumugi Kisik Jaladri. Raden Wijayasena pucuk Ndrana nyawang tengah segara ana teja saksada lanang. Ya tejane banyu Perwitasari njegur Jaladri Sang Wijayasena. Dereng sawetawis jumangkah kalibeng Sang Nagaraja, rajane para naga pira-pira randu alas. Nyerimpung lakune Wijaya kadupak banggal ngethek lendhesing Wijaya lambah-lambah ludiranyok. Rikala semanten Raden Wijayasena kemutan kagungan sifat piyandel wujudipun kuku Pancanaka. Kuku temu kukuh Pancawilani manaka tegese wektu. Dadi Wijayasena nang krumpakan kajoran Magelang Temanggung ping mlebu swarga 5 wektu salate kudu kukuh. Matok mantra Sang Wijayasena kumat kamene puna matok mantra sebulke kuku Pancana tamake jajane nagarsa muncak dadi kitang duwasa. Tancep kayon ngeten iki berarti pun rampung cekap semanten. Intine wong nek pengen mulya aja wedi rekoso, pengen mulya nang alam donya sregep ikhtiar kelawan nyambut gawe damel karo kiai ora basa doang. Nyambut damel gawe padha ae. Pengen mulya besok arep dadi wong sing taat sregep ibadah. Yang kedua, putra dididik apik ulangi becik kon mondok sing tenanan, kon ngaji sing tenanan, nembe dadi putra sing soleh solihah bakal nyuwargake wong tuane donya akhirate. Amin Allahumma amin. Purna pengajiane tambah kuat imane, tambah enteng ibadahe, tambah sregep jamaahe, tentrem rumah tanggane, selamat bejo donya akhirate. Amin Allahumma. Kirang langkung mekaten anggen kula matur awalan wa akhiral resmi fatil pacanggila nyuwun pangapunten. Monggo kapungkasi mawi doa nyuwun ridho rahmatipun Allah. Ala hadiniatis sholihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin akhirin salim radhiyallahu ta'ala ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhikal karim wa sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadinil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa wa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim washabi haqqa qadri wa miqdaril azim. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma salimna bil iman, salimna bil islam, wa salimna min fitnati hadzal zaman, salimna min afatid dunya adzabil akhirah, salimna min kulli musibatin wa baliyatin wa maradin, wa salimna ya Allah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira mahtim lana bi khatimati sa'adah tim lana bi husnil khatimah. Allahumma barik lana fi rajaba wa sa'bana wa balighna ramadana. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna istinabah. Salatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah khudh bi yadi qalati la tadrikni. Salatu wassalamu ya Syekh Abdul Qadir Jilani Mahbubul Ansabul ijazah ijazata Muhammad Muhammadun ijazatullah. Antasibul karamah karamata Muhammad Muhammadun karamatullah. Antasibul syafaah syafaata Muhammad Muhammadun syafaatullah. Ya Syekh Abdul Qadir Jilani aghsni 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 sari ambi izatillah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wasahbihi wa baraka wassalam. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma alfiq aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur preso amal jariah.